Halo bro, Halo, kowe iki piye to ta WA ket mau ra dibales-bales? situ karaoke. Yo sida to piye kowe iki kok janjian kok. Dua aja, OTW dah. Yo oke siap. Kaya nang biasane yo. Ya ayo, tapi ojo LC ini ojo sing wingi ya. Sing kaya piye? Wingi apa LC ini tuwek. Lah wong jarimu kon goleke sing rega 75. Golek sing iku lho bro. Sing di sing nom kuwi po, tapi bisu kuwi po. Jam piro? Biasa to jam 09.00 budal. Tak ngomong bojoku sih. Alah gak usah ngomong lah malah gak oleh karo bojomu. Loh, lanang yo oleh to karo bojoku malah dikongkon kepinginane. Ya mau biasane ning ngendi-ngendi wis dikawal terus. Gak percaya tak lek bojoku iki aku karaoke lus-lusan mulai ngono iku. Gak percaya belas aku. Ngomong dhewe. Ndi gorene tak ngomong. Ya mah, aku budal karaoke mah. Halo, Yo halo Mbak, piye? Boleh pora? bojoku bocah nyapa? Meh takjak anu Mbak. Karaoke. Usah budal. To wis diomongi ra usah ngomong bojone kok. Panggah ngengkel kapok.